Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ing tansah kula taklimi para alim ulama, para kiai, para ibu nyai, wabil khusus wonten ngersanipun Bapak Kiai Haji Samsudin ingkang tansah kita tenggo-tenggo menggah punapa ingkang dados atur fatwanipun antawis mawidoh hasanipun. Dumateng para sesepuh pinesepuh ing tansah kula mulyakaken, dumateng para rawuh ingkang tansah sineba suka basuki. Sepindah sumangga kita ngunjukaken puja lan puji syukur dumateng ngersa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kenikmatan dhateng kita sedaya. Khususipun arupi nikmat iman lan Islam, sehingga kita saged makempal wonten menika majelis saperlu acara walimatul ursi kanthi wilujeng wonten alangan satunggal punapa kemawon. Salatuhu wassalamu mugiya tansah katur kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugiya kita ansal syafaatul udma benjang wonten yaumul kiamat. Amin Allahumma amin. Para hadirin ingkang kinurmatan, wonten mriki kula ingkang kajibah aminangkani mukosimal awqat badhe ngaturaken rerajing ucara angking badhe lumampah ing sakwedal menika. Adicara ingkang sepindah pembikaan. Kaping kalihipun wawasan ayat suci Al-Qur'an. Adicara kaping 3 atur pasrah calon pengantin. Adicara kaping 4 prosesi akad nikah. Adicara ingkang kaping gangsal nun inggih muidoh hasanah ingkang badhe dipun medal sabda panjenenganipun Kiai Haji Samsudin. Adicara pamungkas doa penutup. Mekaten kula wau rerajing adicara ingkang badhe lumampah wondene pembikaan menika kula suwunaken dumateng panjenenganipun Kiai Haji Ahmad Masturi wedhan lan panggenan kula sumanggaaken. Matur sembah menuwun kula aturaken. Lumampah adicara salajengipun inggih wawasan ayat suci Al-Qur'an ingkang badhe kasilarani panjenenganipun Ustadz Abdurrahman dumateng panjenenganipun kanthi sedaya pakurmatan kusumanggaaken. Mugi-mugi wawasan suci kula saged paring manfaat dumateng kita. Lumampah adicara ingkang kaping 3 nun inggih atur pasah calon pengantin dumateng Bapak Zainal Mufid dipun sumanggaaken. Matur nuwun kula aturaken. Adicara salajengipun atur panampi pengantin ingkang badhe dipun salirani dening Bapak Izudin dumateng panjenenganipun kusumanggaaken. Adicara ingkang kaping 51 nun inggih proses akad nikah wondene saat menika badhe kapimpin dening Bapak Penghulu dumateng panjenenganipun Bapak Penghulu kanthi sedaya pakurmatan kula sumanggaaken. Mekaten proses akad nikah ingkang sampun kalampah mugi-mugi andadosaken keluarga sakinah mawaddah warahmah dhateng pengantin sekalian. Amin. Runtutan adicara ingkang angka gangsal inggih muidoh hasanah ingkang badhe dipun pendhal sabda dening panjenenganipun Al Mukarram Bapak Kiai Haji Samsudin. Dumateng panjenenganipun wekdal miwah paseban kula sumanggaaken. Mekaten saha semanten muidoh hasanah mugi-mugi manfaati dumateng kita sedaya amin. Dumateng panjenenganipun Kiai Haji Samsudin kula aturaken agunging panuwun. Para bapak, para ibu hadirin ingkang kinurmatan, adicara ingkang pamungkasna inggih doa penutup ingkang badhe dipun selirani panjenenganipun Rama Kiai Haji Abdul Riof. Ananging saderengipun kula minangkani pranata acara wiwit angsal ngantos akhir mesti kathah kalepatan lan kekirangan kirang trapsilaning tembung. Lan tingkah kula nyuwun agunging sesamudra pangeksami. Dungkap paripurnanipun adicara muga dipun tutup acara menika kanthi maos hamdalah sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Menawi sadangunipun kula ngadhep wonten ing ngarsa panjenengan sami nglantaraken rerencaning adicara pawiwahan menika wiwit kanthi panutup. Kathah babakan ingkang kirang ing trap sila saha subasita tumraping laku saha pacelatu. Kula nyuwun agunging pangak semanten. Cekap semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.